Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawabannya wes sayu yo Pak Orki catok mata warna-warna yang delok kondel edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawabannya wes sayu yo Lah kok dengaran? Apa yang tindap? Nyel! Nyel! Lah reneng. Karek jembrek menomai. Nyanti ya wonge. Butone tenan kok ora eneng. Ora eneng ya tenan. Nyemes aja meh. Lah dangkengane. Lah kae to menungsane. Oh no. Dapure. Wah digoleki mau seneng glinting ning kono. Nisi apa melu lungguh. Kowe sing kono, ning teleke. Alah jabang bayi. Abu pokoknya pesing-pesing iki kayaknya. Iya, mobil kuat wae metu. Hi, alah. Komen atus Anyel. Sakjane mbek aku lho mambuku dhewe lho yo ora betah lek arek kados karo apa lho lah ndelok lho anu apa suket bodho mati mergone ora ning banyu sak ceret lho rene omahku Lah ora nang banyu lho saiki kene tisu metu banyune kae lah kok ge ngelapi ra ya kenek kene ora mbringati baterai pucung ning ndas. dituku to lak tisu-tisu ning banyune barang kuwi. Lah menda lho lek kiremu ki nganti akut. Regane lho ora sampai 10.000 isine akeh. Kok ge ngelapi sret ngono gen resik. Watak nganti ngetal ngono ki. Nyatu lah tak eleng-eleng mbek oleh kuatus ke seminggu kepungkur ke lho pisan. Wah jabang. Yo percaya lah ambune nganti kaya ngene iki. Bolotmu ya kena dibotok nyel ngantinan. Yo ora lho. Apa arep mau tak botok nih? Oke, ambumu kaya ngene. Ababmu barang lho bacin. Ale murah sikatan yo kedano kae. Yo banyu ora enek, ke odolku ku yo remek to. Ke sikatku ku lho mbek yo tugel. Dadi nyetir karo tangan karo ngene. Iya lah. Lah sikat muka aku sapa reneng? Boro-boro sikat kakus. Wong sikat untu ae tugel kok. Pamit Ngaku lak ngiseno pengkrungan kae. Ora tau lho nang omah pacak digodowo iki. Layak no dinginane aku liwat ke ambune ke batang ke kowe ning sing nepak kono kae. Ngendi? Ning anu ning pok wetanu apa kambil ke kowe peper to kok ngenekne kok gawe plotro wite kambil. Iya to, wong tangane lo tanganmu. Ora. Lo drijine lo drijimu. Jajale nyono tengkol ora kepete wis do mletek ngono, tipak driji sret ngono. Gila nih wong urip iki suwi-suwi. Ki kok gawe cewek apa lho? Peper godhong anu ka lho. Apa? Kayak sing godhonge ijo ka lho ngono ngene kae. Apa kae? Anu Reside. amit-amit jeng bayi. Ki paling anu
apa jenenge sepete Mbah Tukimen kae yo kok gawe ngising tumpuan dur wong ambune ning kono yo tindak mekakat. Ngene-ngene aku ki cek gontol lho, Mbek. Lak sepet barang kuwi ra tak gawe peper. Aku lho ader peper ning wit. Lah lak tibang nambah tukimen, silat kuwi ben aja gosok kok gosong panas. Jabang bayi. Kowe dak anu ki apa anu? Ngejareni karo anake yang jagul kono epek jagung? Iya, Lagi bocah kok nyapa? Ngaku wo, bocah lo cerita nyang aku. lah wong asline ra tak kok nyopo-nyopo to, Mbek. Alah, olok. Lah wong bocah lemu ning ngene ngono. Kan yang omahku to kayak ngene. Anu burem, Mbek. Aku manyak mak konyil dijak nyang jagol lepek jagung. Kayak mau sabar ngono. Aku keng anu lho, Mak. Gembol watu gede banget tak kene silet kene. Kayak mak konyil keng ngene. Nyapa lo kan ngono. Kudu ngising. Iya, ngono kayak mau sabar ngono. Lek kudu ngising kono lo ngising nang anu gampengan ngono ta kayak bocah ngising masa ngising eneng wong tuwek liwat kayak masa ben ngono kowe kelen jere wong karo renine kayak kok kon peper mamane kayak nyambah tuwek ku mangke kan anu ta kono lo jaan cewek nang Mbak Kemis ngono ta Atuh warah-warahamu layak lek kowe ngising nang pok kambile kayak tukimen kono. Juk karepku kuwi mengke ra ning banyu lho. Ya wayahe kok jak nyang anu, cedhek me wong kuwi, wong eneng omah ngono. Ki anu lho burem Mbek, anu mak konyil keplayo. Tai ku lho ireng piangat. Wong kekelan ki anu digawakne apa jenenge? Damen garing ngono to iya. Nyopo lho kayak ngempet iya to? Nyatu warah-warahamu. Kapan-kapan aja kok pindo-pindo lho nyel. Engko lek ame kecekel wong ngaret. Karepku ki ngene lho, Mbek. Lah bocah iku lho nakal, yo ngleleng sisan. Lah lagi ora cewek, Mbek. Kaine dijukuk. Ki lek eneng wong liwat lho dientepne. Hidati gae. Ki mbah sapa ki mang? Kemis. Lah yo ora omong lak nang omahe ki mang eneng banyu. Lah wong bocah iku lho nyel, ngene ngono. Wes Mbek, ora usah ngomongne kuwi. Saiki ki ngene yo tak omongi. Wek dhewe iki ki akhir-akhir iki koyo ora neng kegiatan to. Gila arep golek kerjaan lho, yo kerja apa? Lemplokku lho wis ora payu. Lah wong ngatumplukmu ku lho ambune kecing pirang-pirang minggu ndak kok kumbah. Lah sing doyan sapa? Kucing ki lho, kok cedheki mlayu keberet-beret. Ya ora ngono lho, Mbek. Piye yo? Pomo. Pomo lho iki ke. Lek dhewe gawe arisan brondong ngono lho, maksudku. Arisan brondong ki lek ora brondong iki tunjuk apa gelem? Lah kira-kira kowe iso golekne apa ora? Ning kene lho ora eneng. Iki lho brondong isik kriup. Lek kadang ngrompang nang untumu sik ngatasi. Arep kowe nyel. Ora apa-apa lho, Mbek. Lek eneng ader kuwi, yo arisane murah ae lho. Piye sida apa ora? Lah sida dadak tinggal apa langsung kok pamah? Sik tomo, sembarang kene ngaturane lho. Engko tiwas kene yo kek kowe ora ngatasi. Piye kowe nyel? Yo apa piye? Janji murah ae ora apa-apa lho, Mbek. Aku kowe ndak melu lek kuwi. Lah piye? Aku ki lho tuh pilih aku tuh omongi sing dhuwur ki rong bangir kok. Yo lek kae arisono karo soyem ae. Lah ning kene ki lanangane terkerek kuwi to. Aku ndak melu lek kowe tenan. Aja soyem ae. Aku No, dhisik mulya ae. Engko lak sida tak kabari yo. Ya lek ngenteni engko apa sese ya mlempem brondonge. melempem yo dinget enek. Kesita aku yo mah temo. Dangke ngamuk.
Weh, malah melu celongak-celongok. Kon ndi lo mau mang? Pirang-pirang abad ora ketok irunge iki. Udah ayo celongak. Ya tak terok nih. Kayak kok ngendi onggane kopi? Wong kopi iki ya mestine kok ngalas lho mo, gek arep kok ngendi? Wong pituwakoni ora nyauri malah jawab. Lah kowe takone malah jawab ora nyauri. Beh, isen jawab mo. Apa gelut kene piye? Iki tak loloi kopi arep ora? Wong swira cetuk kok malah seduk iki piye karemu? Ora lho, asline kok mang kok ngendi? Rumangsaku kowe kuwi ndek kuping, duwe cangkem, ngono ke jak omong kok ora nyambung. Apa pedhot pisan? Apa kene tak sambungi? Ora ritek Mik. Aku berkonggone konyil. Gone konyil bermunan. Panganan keh bianget gone konyil. Anggur kindang rono, selagra bagian. Rembik marahno ning kono. Jabang bayi. Iki karepku Yarman kopi barang iki. Ya lek nang kono akeh jajan prei milih jajane timbang kek kopi ngene iki. Ayo balik rono neh mo. Engko patute kowe rong wareg. Keh aku wis wareg ngene iki. Sentak rong piring. Anggur kowe merono, lawe ya iwak sapi. Randang rono ora kebagar engko. Lek ngono aku tak gek rone mo. Onjo rembik tenge yo jemblung kok. Mangan ki ra trimo rong piring kaya awak mulek kae. Iki jam piro patute? Kae jam 4. Ya aku yo ngadang barang. Angger rone aku yo. Iya, Prono. Kowe mulai ki arep ora? Kapan lemah aku. Wong kopi entah kok kon gowo. Wis, Mbek. Sapa kira-kira kancamu sing empluke gatelen? Astagfirullahaladzim. Ya kabeh ki mluke gatelan janji ra ndek bojo. Lah iya, kira-kira sapa sing ora duwe bojo kuwi? Kowe kan luwih ngerti ngono lho. Yo eneng Markama, Solika, Fatima, Toila, eneng neh anu Siti Markona. Oke lek disebut ae. Kuwi lho karepku. Omong ngono, kuwi patute gelem. Aku ki ndak duwe nomere. Mergane wong-wong kuwi ke wis kuwi roken ki lek enek wong gawa wong ganteng diduliti aku yo eman. Lah Ora iki ning kene. pindah lho. Ora eneng ning kene iki ki isine nomere brondong ganteng-ganteng. Lalu saya merah kok jak. Ya makane teleponan. Saya iki mang sedang sibuk. Kuwi koyo dadak ngempengi marji barang. Mergane lho marji ki gampang semaput kayak kena setanteng. Iki ra duwe nomere. Kae ra duwe nomere. Soyem nyusoni marji. Sopo iki engko sapa sing dilebokne nang wek dhewe ku lho maksudku. Ya kowe ra yen dikenalan kok ngegas ngejak kono kok ngegas. Lah ning kene iki sini ki brondong bojone wong dudo ki akeh. Lah nomere wedoan bareng ki ge apa ora kene ge nyogok emplok kok. Piye ngono? Jajalo lho, telepon soyem. Kowe iki lek ndome kok ngengkel to jane. Kowe iku lho wong duwe kuping lho diomongi kok ndak ngeno. Iki lho cantelan apa-apa. Soyem ku lho ngempengi marji. Wong kok nganti ndak memper. Sing ngejak kono, sing ngegas-ngegas yo kono. HP-mu lho nyandi. Ya aku lek mek masalah brondong barang ki iso lho golekne. Yo lak ngono, Mbek. Aku urusan nasabahe sing golek. Lah brondonge tak serahne yang kowe. Gampang. Yo. Awakmu men piro? Di melu sitok ae. Warek melu sitok. Alah, janji dia mati kondes kok sikil remu dan jebrang. Wong bapak kan ngono ki reneng warek ya. Wek dhewe lho, sampai oleh sak menit wis kerineh. Kok ngantek kok warek. Sek, lek ngono arisane wek dhewe iki 3 piro?
Yo digawe piro ngono lho. Ngono ki lek iso ke sing gedhi-gedhi. Lek gedhi kuwi, Mbek. Loro. Ora, lek gedhi kayak nyodok. Tes. Langsung teko gunung gepak kuwi lho. Kowe iki piye to jane? Kok ndak ngenok. Ngene, Mbek, ngene. Iki arisane wek dhewe 500 ya. Blondonge golekno sing cilik dawa karo sing gedhi ki mung bagiamu. Piye lek ngono aku ngene. Anu Mas Brondong ayo melu arisan. Ngono ke sentolopmu tak deloki dhisik. Ngono lek jalukmu enek sing gedhi dawa, enek sing cilik dawa kuwi kengen-kengenmu. Kan kena kok delok jempole. Apa iya? Ngono ke aku krungu-krungu kok jereke anu to Nyil. Lek anu sing tungkake kandel ngene iki empluke kok jereke gudi to. Tenan ngono ke. Jajale engko tak kok Brondong tak delok jempole engko lek isine dawa ya. Ya engko ae. Ya. Ngono ke anu to. Brondongku aduh apa iki nyokot? Brondongku lho isine cilik dawa. Ya kuwi, Mbek. Kuwi jan, ya. Iki kan 500, lek ene wong ke 10 olehe kan wis piro? Mbah aku ora Ya, iso. 5 juta lho. Ya ngono. Lah khusus yang brondonge. Piro? Aku lho ora mudeng Nyil. Iki engko mek dhewe bayar 500. Duite kuwi engko dingene Brondong. Yo apa nyokot tanganku iki? Aduh. Aku ya arep yo. Jere emang munan isi apa ora? Munan opo? Nyemot kene ngene rumah saku. Ora apa lho Mi maksudmu kuwi ke? Lah jere emang bar mangan-mangan kene. Jere eneng iwak sapi barang. Moyo entek 2 piring, jajane yo akeh. Kok omong apa-apa dadakan. Dadi wong aja mleceng-mleceng yu. Ki sing mlecing ku lho sapa Mi? Ora ning omahane wae, ora ning jajan ning kene iki. Arep ngeneng ning arisan. Lah, lek arisan aku melu yu. Engko tak rewangi masak. Kan aku kebagian mangan engko. Alami, lah urusan masak-masak dhewe nang omahmu. Ya, Mbek. Piye lho? Wong jereke arep arisan dewangi masak kok malah kon masak dhewe. Ya tak ewangi nyopak. Alah Nyel aku arep mulih. Dibang eneng nyemot lho kok diterusne mek teko ngendi-endi. Yo. Aku ya nurusin aku turu. Yo. Alah, wader arep tewangi masak kok eram. Duwe panganan, jaluk setitik ndak oleh. Oleh. Mulih yo, aku arep turu.